Angel ram ditata. Layakno teh jan. Ora lho sing mirsani kene kok betah men sendeni iki kok bengi sithik ngentat-ngentut tok lho. Kok ora nduk rene coba. Cobi Mas. Mas gluduk derek Pak minta nggih. Kersane to Pak mesak. Lirak-lirik arep nyilih sinden. Nggih no. Mesake Pak mbok diampili Pak. Wis milih kono. Nah, kersane apik kok. Aku ki ya wong sok kenceng ning ya gampang luluh. Gluduk kali niki mawon Pak. Hah, kuwi wis. Kula tak kali. Adine ben milih sing cilik. Kowe kuwi ae wis. Wis tak wae kuwi kowe. Kowe tak wae kuwi ae. Iki. Heeh. Oh, kuwedi. Ora apa-apa wareg. Nikmatono ya iki lho, prapatan gumul ya iki. Sampean kok wareg garake. Nikmatono. Kowe ora ngerti kok rasane ya Dik ya. Aku malah mbok wae tahu takwa Pak Mito. Loh, enak kuwi. Enak kan kendul. Loh, enak iso ndul-ndul. Ijol iki aku. Ora. Apalah kau ni? Olehmu ki aku. Delungoke. Makcik kau sekarang nak nampak jelek sangat kau tuh. Macam kura-kura. Oh, kura-kura ninja. Pak, ngomong kok sisi koyo Upin Ipin. Macam mana kau tuh? Kura-kura? Ngawur iki dudu kura-kura. Iki ngono bulus. Ngawur bae kok iso. Coba Mas, aminormu sak pinten Mas? Aminor Mas. Guru-guru. Macam mana? Bojoku sing ayu dhewe bengi iki ra ana liyane wong loro dolan rono rene apik tresno ning omah wae wong loro dolan rono rene apik ning omah wae. Guru-guru? Kok gure-gure? Wah, lare. Saya bukan gure-gure lah. Apa nak nampak? Itu dugong. Gajah lah. Gajah lah saya. Oh, gajahnya kamu terlalu ini gonku. Bojoku yo pancen lemu, tapi aku cinta padamu. Iki terus dia iki. Alah ya mbok. Ku ungkapkan I love you. Memang kamu wanita pujaanku. Ku ucapkan I love you. Memang kamu pujaanku. Ana kembange waru ning pinggir kali. Duhai wahai pujaanku, terlihat cantik sekali. Engkau wahai pujaanku, terlihat cantik sekali. Bengi-bengi ngombe jamu, bengi-bengi ngombe jamu. Aja lali kudu bar mangan, kowe pancen ketok lemu, lenganmu koyo kentongan. Pancen lemu, lenganmu koyo kentongan. Aja lali lunga ning Yogyakarta, mlaku-mlaku tuku roti bolu. Wong loro pancen padha tresna, yen nyawiji bilang I love you. Wong loro padha tresna, yen nyawiji bilang I love you. Ya, duduk. Alah, namanya nyapa loh ngono iki. Kamu cantik sekali. Alah masak Mas. Jarek lurek suwek pinggire, Kadung dilirik wis ana sing duwe, alah tunak jaitun, metune penang bayare getun. Apa kuwi? Ning toilet.
leset, pipis, kemudian kandung bayar kita. Oh, genahno loh Mas. Sayang, Iya sayang. aku selalu cinta sama kamu. Aku juga cinta sama kamu Mas. Bisa cari lagunya Aku yang juga duet ya, cinta Dik? sama kamu Mas. Coba Mas. Coba Mas lagunya Mas. Oh, Oh, balesan. sayang. Iya. Kamu inget gak waktu kita di Gumul dulu? Iya ingat. Kamu tak belai-belai rambutmu. Iya. Terus kamu gelundungkan itu. Terus kamu gelundungkan terus ada di tengah ratan itu. Kamu saduk-saduk itu loh. Itu bukan kamu sayang. Apa itu? Kamu akan saya lindungi sayang. Saya, Ojo banget diowok-owok itu Mas. Dia ini tas sangat loh iki. Owok-owok. Kamu cinta sama aku, Adik? Aku lah sangat cinta sama kau. Kau nampak tampan sangat tak seperti tangga sebelah, seperti bulus dia. Kita bernyanyi berdua. Iyalah. Kamu mau main-main kemana? Aku lah mau main-main lup. Sudah aku bilang dari tadi ya. Macam mana kau laku tak seperti itu? Kau nak sangat bungkuk kali. Aku cinta sama kamu, sama opa, sama mama. Aduh, macam mana kau ngiler? Ternyata dia itu ngileran. Kamu mau main kemana? Aku mau main kemana lah yang dekat-dekat sana aja. oh cintaku sayangku. Iya. Aku tidak bisa melupakanmu sayang. Aku juga tidak bisa. Oe, ode ya. Oh no. Aku lah bisa lali kalau kowe ya. Aku juga tidak bisa lupa sama kamu ah. Aku tetap tresno. Aku juga tresno ah. Kamu apa iki tok? Kita Sampeyan basa Cina ya apik ya. Terokno pake ya, Jal. Iya, Pak. Gawe basa Cina lho ya. Nggih. Melaku-melaku kepanasan. Mlaku-mlaku kepanasan. Njaluk kethu diwenehi kuluk. Jaluk kedua. Sing ganap Jaluk kedua. terus Dulu. Lah itu ben koyo Cina tenan lho. Ngene lho. Nah. Ngono lah koyo Cina tenan. Aku iki. Iki udah gareng aku. Ada dari Cina lho. Oh, Cina, ya. Ben ketok Cina tenan kok iso. Nah. Ngono lah Cina tenan to. Kok ekspresine apik ya. Alise ngepang. Nah, ngono oke. Lah isih. Nah, ini kan kayak jolgo. nah wis jan apik mlaku-mlaku kepanasan njaluk kethu diwenehi kuluk. Mlaku-mlaku kepanasan lah jaluk kedua duwe dulu Kuluk. Turut pinggir jemek. Dulu pikir cuma Aku laluh kuwi ya. Kita isi sapa kono Pak Minto itu. Kowe karek turut ndi? Ya dulu ngendi ya. Kok turut ndi? Turut ngendi ngono lho. Ya dulu ngendi. Paling enak dulu tak sewu itu. Wong turut ngendi? Turut ngendi? Cina ki ra iso muni R. Lah iya te turut ngendi wae? Dulu ngendi. Kok turut ndi? Wah, ndeset ya. Ngono. Ana iso muni hayat tok kowe. Nyeng nyong nyeng Natang, nyong nyeng. bahasa Cina pinter aku. Iya, Caca. Caca. Citane sampai entek lagi. Heeh. Coba Pak, selindrum sak berapa, Bos? Iya, Mbok, sampai arinte. Cina. Nong ning nong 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 nong. Ah, ya. Ning ning Sing tambah napa? Tak rungokne ket tau lho, tak tau sing ana rono sing ana rono. Nek bojo loro kayak versi Cina. Ayo. Tang. Neng nu neng teng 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 neng nong neng nong neng ceng kamu ceng neng teng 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 Bajingan ini nyapa?
Kaget di kancane. Kita beri usu. Kayak kelatang. Kok mencok. Aku iki instrumental iki lho. Aku kelingan latihan usu biyen. Klek yo. Ayo. Yo. Kaget di kancane. No. Ning nong ning tong Jeng. banter nih gong beli jang kowe iki ndang metu sik Lah ndang metu kok. Aja suwi-suwi ndang metu. Kadang tak wae tisu magic ya oleh suwi. Ki apa lho? Masa aku kok. yo kaya mama sih Ingteh. Iya, sampai. Ingteh. Iya, sampai. Aku cinta sama kamu. Wong ini sampai. Olah ono sing tak kerencani kejaba kok kowe ya sampai. Iya, sampai. Ingteh. Iya. Aku sayang sama kamu. Aku juga sayang sekali sama kamu. Aku pengen dolan ning gone wong tuamu. Ayo. Tak buktekne yen aku sayang ambek kowe ya. Ayo. Awake dhewe sekolah ning Hanju ini. Ya. Iki sok lulus. Aku ambek gelem labi karo kowe ya. Ayo ya. Gelem labi karo aku ya. Gelem. Terima kasih, Teh. Iya. Ora ono. Aku lah bakal tresno karo wong wedok liyane. Janji ya sampai. Teh. Aku janji karo kowe ya. Ana Cina tuwek ape senam iki ya. Iya. Hai sayang. Awakune wekeh-wekeh. kamu sudah tak bilang ya Apa? anakmu tak suruh jangan main cinta sama sampean. Kamu tidak percaya sama opa. Percaya. Anakmu suruh datang ke sini, anakmu panggil ke sini. Intai. Ingtai. Iya, Mama. Boke kena asam urat. Hei, kene lho mlaku niki. Ora iso megake kok. Wah, Loh, masa ora tau mekekek? sudah aku bilang dari tadi. Anakmu suruh ke sini ya. Intai. Iya, Mama. Suaranya kayak Pokemon. Cilik. Ayo, serempet biasa. Papa sudah bilang ya, kamu jangan main cinta sama sampai. Kamu cinta sama sampai, opa tidak setuju. Ayo, Opa. Saya cinta sekali sama sampai. Tidak bisa. Opa tidak setuju. Ayo kamu ke sini. Kamu ke sini. Sabar Intai, sabar. Dengarlah Papa. Papa. Kamu siapa? Kamu sudah aku bilangnya, kamu jangan coba-coba dekat sama Intai. Kamu coba dekat sama Intai, aku yang menjadi lawan kamu. Saya pacarnya Intel. Tidak boleh. Saya sempat sampai. Kamu tidak saya setujui. Kamu pergi. Saya cinta sama Intel, Pak. Saya ingin Intel menjadi istri saya. Sampai kapanpun saya selalu mencintai Intel. Kamu ke sini. Ya Bayang TV. Kamu sudah aku bilang kamu tidak boleh masuk di rumah ini ya. Saya sayang sama Intel. Kamu harus pergi. Saya nggak bisa pergi. Pergi. Enggak ya, Pak. Kamu mau pergi apa tidak? Tidak, Pak. Saya cinta sama Intel, Pak. Saya tidak setuju. Saya tidak merestui kamu cinta sama Intel. Saya Jangan marah. Kamu harus sayang. Kamu harus bisa bilangin anakmu itu. Iya, Opa. Sorry.
Kamu mau pulang atau tidak? Saya tidak akan pulang. Pulang enggak? Kamu mau saya panggilkan centeng-centeng dari sini? Tidak, Opa. Kamu mau pergi apa tidak? Saya tidak. Pergi. Kamu pergi apa tidak? Pergi. Pergi. Kamu pergi. Saya Sita sampai Ingta, Opa. Kamu tidak boleh ganggu Opa. Kamu tidak boleh. Kamu mau pergi apa? Tidak, Opa. Gimana? Saya. Kamu gak pergi. Gak pergi. Gak pergi. Kamu mau saya bilang. Saya panggil. Kamu mau pergi. Nyapa? Aku tadi bapaknya. Wah, arep balas dengan Iki lho kuwalik, gawene kuwalik ora ngono kuwi. Jet lag ngene iki. Oh ya wes. Jet lag ini jet kolek kuwi kok. Sampai ini sampai arep bue. Sampai arep bue rene. Bapak ya. Ini sampai arep bue rene. Rene lho, inte arep bue. Yo, ayo Mas, tembak Mas. Pak Gondor, semplek Mas. disindeni nganggo cara singkek. Ibu. Iya, Nak. Intai. Kayak bayar titi. Sesuk mainin ning kelenteng. Ibu adalah mamanya Intai. Iya. Saya mau tidak mau minta restu dan doa dari ibu supaya saya bisa mempelai dengan si Intai, Bu. Ibu ngrestui nak sing penting kabeh padha ditata, padha senenge bahagia. Tapi Mama, saya takut, Mak. Aja wedi, ora usah wedi. Intai cinta kepada sampai enggak? Diperjuangke. Kalau sampai Intai itu sudah sehidup semati, nanti kita hadapi bersama-sama. Ya hadapi bareng-bareng, ora usah wedi karo bapakmu. Siap. Sebentar, Bu. Ganti. Ceritanya ganti. Oi. Ceritanya ganti. Karena saya tahu papanya Inte sangat galak sekali. Iya. Dan ibu selalu disia-sia. Aku dianiaya, Selalu dianiaya. Saya juga sampai. Kalau kita harus mengalah dengan orang satu di keluarganya ibu, di keluarganya Inte, yuk kita hadapi sama-sama. Siap, ayo bareng-bareng. Begitu nanti bapak kesini, kita hantam bareng-bareng. Kita keprok deh sih. Ganti. Pokoknya siap-siap ini kudu. Siap-siap. Oh, papa, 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 papanya Inte. Ini papanya Inte. Bapaknya kuwi. Saya cinta kepada Inte. Loh. Papa tidak merestui. Aku itu bapaknya Inte ya. Bapak siapa? Aku kohling. Kohling berarti Kohling. ajudannya bapaknya Inte. Ajudannya siapa? Ajudannya bapaknya Inte. Aku kohling sing di toko kono ku ya. Aku apa liwat kene lapo apa cekat ya? Oh iya. Aku di toko ning kono ki. Ya. Takno bapak Inte. Kohling. Takno bapak. Nggih, Mas. Nah, diserani lagu Denok yo. Siap. Sapa sing kudu nembang langsung dados, Mas. Yo. Kaitan. Wes kene iki. Ini dok. Mbok wong ayu. Ora bakal jogo lautan mangsi ngukir indah ayumu kaya widodari mungkin iso ante ewunan aku Anggawer. nyeritake gedene rasa tresnaku. Permintaan Mas Ilham Sodikin Sukomoro Papar Kediri. Oke, Tio. Kocok-kocok komunitas, terima kasih. Ya. Kantor Liam, Kang Gawer.
sing bagus dhewe burung apa bakal tak usahane ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang ojo kuatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal mundur ora bakal Atur Mas Rasiman nganjuk monitor saking dalem Mas Rasiman. Bapak Didik Fajar saking Wonokerto Wisem Dalu. ada Vivi ada Mbak Lilis
Nggih, sembah nuwun menika pundutan saking penganipun Mas Ilham Sodikin Sukomoro Papar Kediri. Nah, tembangipun nyuwun kalih Mas Klidi kaliyan Kiong Racun. Nggih. Ah, ugi wonten pamundhut gending. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Van Berat Sekar Gadung. Ugi wayang Purwo nyuwun nyedham sari Kusuma Wijaya kaliyan Gethuk. Menika kagem sedaya warga ingkang sami mirsani wonten ing Ngatup Kambingan. Saking Mas Tulkiem, Mas Gawer Pare Kediri. Lah, menika dari Kak Aprilia Segaran Kediri rekos lagu Bimbang ingkang nyanyi Mbak Lilis Karnali. Mon dipun turuti nggih Pak Dalang amargi kula hamil 4 bulan nyidam Mbak Lilis nyanyi lagu menika. Matur nuwun nggih. Iku malah mungkin nek pas lahiran Mbak Lilis kan nge-MC ini. Ya iya, iki kok ya diaturke. Ninggal katresnan Mas Klidik kaya ngapa? Mbak Widya, Mbak Mita, Mbak Luki, yo kaya ngapa? Ngadeg langsung dados. Pupuh kedua digarap Samboyo Kediren. Desa Kambingan Pagu Kediri.
menika pundutanipun sangka panjenenganipun ingkang mengku gati. Nggih Bapak Haji Ahmad Jakarsi ninggal katresnan. Alhamdulillah. Diselingi panjenengan Mas Lidik menika parang badhe pisungsung tembang kagem warga Ngatup. Nggih, kula spesialkan kagem keluarga besar saking Ngatup, lan ugi Bapak Amir lan ugi Bu Narsih. Nika tembangipun saya kirimkan untuk saudara yang di Singapura dan yang di Malaysia sama Taiwan. Nah, lagunya Asem Guyumu mawon Mas. Ngeten. Sip. Tembang menika gikatur warung Bu Ning, warung SGI. Ya, Siap. Selalu derek ini. Yuk. Langsung. Mas Gawen, Tokyo. Bukan sehat. Apa Amir? Bulura aja. Lagu lawas dipakai meneh Mas Vito. Ya. Esamu lagu bisa gawe seneng ati
Pitik Mas Kuduk satu tembang saking panjenengan. Nggih, bilih wonten lajeng ngatur nyuwun pangapunten nggih, Mas.